Ya Allah, ya Allah. Bah. Arep nyandi iki urip kuwi kaya ngene ya gembel iki. Woi, kalem kok Mas, numpak motor iki lho. Sepurane Mas. Motor sing kalem ngono, beh. Patu kabeh iki. Sampeyan kesusu arep nyandi, jane arep nyandi. Magep lho Mas. Bah, piye lho sampeyan iki Mas? Sepurane lho. Awakku loro kabeh kaya ngene iki. Lah aku yo kesusu kok iki. Kesusu piye lho sampeyan iki? Tapi gak ada sinemen to Mas. Ora apa-apa. Wis linggo sik omong-omongan kono ae. Sampeyan lho banter lho ngobrol apa lho Mas? Aku mesane sapiku lho Mas. Lah nyapa lho, sapi kok dimesakne. Gak enek pakane lho kabisu. Ya terus sampean mung nyandi lho. Lah aku sedina dolan ae yo. Bah, ya kuwi. Piye lho santek sapi ra kopen kok. Lah aku bingung yo an mari Mas. Bingungnya apa ya? Jarine kancaku hidup butuh hiburan. Iya, tapi ki hiburan ki ya nek batese ora kok kaya ngono kuwi mau. Lah aku melu-melu kancane yo. Ngintir. Heeh. Kaya tai. Yo. Kayak ngono. Memang seperti itu. Iya, Mak. Aku yo bingung lho Mas. Nek ora ana hiburan ki aku nek omah nek nyapo. Nah, ya kuwi padha ae Mas, aku dhewe ya ngono. Bingung. Iki lho. Kuwi kaya kancaku kae. Apa utuh ya? Setu kaya Riko pijan kae. Apa utuh? Tak iling-ilinge sik. Engko aku takok, sama aku kleru. Apa utuh ya? Mas, Yo Mas, namanya sampean sinten? seminggu Riko bejan Mas. Nyapa Mas? Bejan to Mas? Heeh, saestu kuwi. Nyapa Mas? Lah kowe gak kelingan aku e. Lah kowe sapa lho Mas? Ora kelingan aku blas. Ora. Genah kanca sampemu kae. Sapa ya Mas? Broto ae. Broto. Broto serata-ratanya ke? Iya. Kanca SMP ke? Nah, iya no. Kowe? Heeh. Masalah. Om ndak nemen ngene lho we. Bah, ya wis ngene iki lho aku iki wong iki. Beh, ya Allah. Sik tak tamat. Kowe broto tenan temune kek. Beh, aku lali lho, aku sak ndak tek nyawang wajahmu lho aku iki. Kek kowe kok iso lali karo aku barang iki lho. Beh, sumpah aku jan lali sak plengan aku iki. Ora kelingan belas karo awakmu. Lah nyapa to jane? Lah aku yo ora duwe kanca, kabeh mlayu kabeh kok pisan. Kowe kae kaya Jaya to Mas aku. Jaya piye lho, Pak? Lah kaya tau di YouTube to. Lah coba bahas YouTube ae. Lah nyapa? Waleh aku. Rasa bahas kuwi wis, bahas liyane ae lho. Dhewe doyan rokok apa ora? Doyan panggah doyan aku ket. Dhewe tak bayar apa ora? Ora apa-apa. Kowe rokok kurang enak. Padha ae pokoke ngedul. Terus sermu manggarepe endi? Aku iki bingung iki. Nyapa lho iso bingung. Saiki aku wis entek-entekan kok wis ora enek apa-apa wisan. Rokok sik lho. Heeh. Entek-entekan piye? Wis bingung arep nyandi terus kerja apa ya aku bingung. Piye lho iki? Jenenge di masa depan apa ora to, Wong? Ya jane aku iki pengen sukses lho. Tapi ya piye lho. Kayak ngene kok. Enak ra? Mantap. Mantap. Aku petekon. Apa? Saiki turu muring ndi? Pokoknya nek panggon iyup ya tak ngi turu, Pak. Iki piye to jane uripmu piye wis saiki? Ya sik uripku wis ngene iki aku dome wis entak-entak dadi batang karang kae wisan. Nah, saiki wis. Wis bingung aku arep nyandi iki bingung. Jan bingung kan. Lah terus kowe dhisik iki lho. SMP lho kaya yo lho.
kaya pol-polan ngono ya. Heeh. Lah terus kok saiki yo batang ngono piye lho wong iki. Kan roda kehidupan kuwi kan mestine munggah mudhun to, Pak. Kowe mesti kembali zaman SMP. Ya Ya, aku masalah kemlinti kan ya ket biyen to. Lah wis genah kuwi, Ya genah. kuwi lho. Kowe sugih titik kan bongo. Wis kuwi heeh. Lah ya mulane kuwi saiki yo Kaya ngene iki. heeh. Ya kuwi ngene lho marai. Wong urip iki sugih titik aja kemlelet. Ya aja ngrendahne wong sing sak ngesore. Heeh, Pak jane bener biyen iki aku jane kemlinti tapi ora tau kok nyalahi wong ngono iki. Aku lek ora didemek ya ora ndemok. Lek ora ndarai lara ati aku ya wegah. Dari lara ati. Lah ya ngene iki aku kan ngomongi. Heeh. Mereka jenenge wong iki wong sugih karo wong sak ngesore ora usah ngelokne lah. Ya Ngono bener lho. iki. Bener. Masuk jane. Wong sugih ki ya ora nek dhuwur terus ya bakal nek ngesor. Lah, ku lho. Roda kuwi munyer ya to. Heeh. Wektu panggamu nyeryoan. Nah, masuk. Di suatu saat kita pasti sukses. Masuk. Ngono lho. Terus kowe sermu lagi nendi? Yes. Aku bingung iki. Arep nyandi ngono bingung. Wis ora nek tujuan sing pasti aku. Lah mesti gane kepastian nek ngono kuwi. Lah wis saiki kerja ngendi lho, toh? Bah aku meh Pak Puhku. Numpak pohmu. Heeh. Penak saiki uripmu. Ya kadang penak ya kadang ae lah wong jenenge wong urip dilakoni ae. Wong aku mbendono ya mek ngarit kok. Aku ngene iki sing bingung. Bingung apa gak bingung ya lho iki kan. Lah aku ora nek arah tujuan sing pasti lho, Pak. Kuwi lho. Tapi apa mau kerja karo aku? Ora gelem. Kerja nyapa kuwi? Ya ngarit no. Mai sapa? Di Pak Puhku. Oleh tenan ya. Lah kowe gelem apa ora ngono lho iki? Lah aku kerja sembarang tak lakoni pokok halal. Prinsipku pokok ora nyolong kuwi halal aku oke. Saiki yo. Heeh. Lah kowe wis ngene. Melu aku, Heeh. tak amane Pak Puhku. Melu aku ngopeni sapi, Terus? dino ngarit. Ora apa-apa. Ning kok kaya masalah Turun karo aku. ning mahmu. Oh, Bah aku ngrepoti engko. ora nyapa lho ngrepoti. Lah dhewe dhisik yo kanca. Oh, aku yus apal karo kowe kan ya apik. Adean wis ngene kan. Lah iya dhisik kan ngono. Heeh. Tenane ra apa-apa kuwi. Kok ora percaya to ora aku? Percaya, Pak, percaya. Percaya aku. Bah aku ora ngrepoti tenan iki. Enggak. Tenanan aku. Mari aku dhewe ya rasa-rasa ngarit ini. Ya ora apa-apa. Kowe isin apa ora ngarit? Nyapa lho isin ora aku. Lah sebenarnya udah gengsi. Gak Tenanan? tenan. Ya wis melu aku ya. Ya ora apa-apa. Yo, Ya ayo to. yo. Nyohi rokokmu iki. Ndi? Tenan ora ngrepoti lho ya. Enggak. Ya wis Kowe ya. enggak isin to? Ora nyapu lho isin aku los. Ora iku ngarit ini iki lho. Iya wis to los. Tenanan iki. Ade los. Yo, los. Ayo. Yo. Sono lagi. Oh, ini. Yo buri. Yan. Yo wes. Wes. Yo bang sik aku. Mau kene iki to. Nyapa? Ya wes. Gede yo mau. Lah Pak Puhku kok. Wah, ya wes yo. Ora apa-apa tenan iki yo. Enggak. Ya wes yo.